Abang piye sida bareng po arep dhisik-dhisikan. Roh lu. Tan. Piye to Mas? Nek iki aku metu dhisik jenenge. Suarane. Suanten kula meniku medal rumiyin. Kula karepe medal sareng-sareng. Kalih panjenengan niku tan ngaten. Sak. Aku punten lho Mas Yusuf. Pripun Mbak El? Niki kok dadi apa ngewinggingaken kula lan Mas Gareng kabul menika wonten ngajengan panjenengan. Mboten napa-napa. Aku tak sing mengerono, Mbak. Oh, mboten napa-napa nggih, macange Yuli Mbok. Nggih. Piye Mas Gareng? Boten dados menapa. Boten dados menapa. Najan awakmu mingkingi. Mingkingi ki apa? Jarine bureni. Mingkingi utawa ning burine Yoga, ning burine Mas Yusuf, ning kula dalah panjenengan menika kan sowan Rama Eka Bilawa, panjang yuswa Rama, saged pinanggih malih. Piyai pun waduh, seger waras, bregas dan selalu ngayomi paguyuban Suruh Kubeng. Kubeng. Paguyuban Ponorogo panjenenganipun beliau Rama Eka Bilawa sampun sukses wonten Bekasi. Leres menika Mas Gareng. Dan saestu kula kalih Pak Eka Bilawa niku. Jebul kula nggih jumbul kepanggih pisan plek kula mlebu Pak Eka sing pundi nggih. Terus lemunemu piye? Lah ngomong-ngomong jebul mah. Ki boloku ning pasar Sugihan Pulung. Saya wis tau ngerti. Pulung. Pak Eko niku asli darah saking Laladan Pulung manggonipun tenggene Kesugihan. Lah iya ngon Kesugihan. Munggah sithik Bonagung rek. Bonagung ya. Bonagung alhamdulillah. Ora, iki Gareng Pacitan kok lek apal men apa nggon-nggon Ponorogo saking itunya kok kowe Pacitan pu Ponorogo kok saking apal. Aku gaweku ki neng Ponorogo. Awit Siman niku pijeran Siman, Tranjang Siman, neng gone Tajuk Siman. Kula pun tahun teng mriku. Sak nyelempit-nyelempit nggon ning Ponorogo. Boten kesupen niku nuwun sewu yen tenggene pagelaran Ponorogo nuwun sewu niku dulur-dulur Ponorogo lho nggih. Nuwun sewu jenenge Pak Bupati Payangan Nyeluk Gareng Pacitan. Bu Wakil Bupati Payangan sing ditanggap Gareng Pacitan. Ning gone wong mantenan Cucuk Lampah sing ditanggap yo Gareng Pacitan. Kuwi tek ning ngopo ya Mas? Apa mergo kondangmu apa le gecul apa le kepiye le dosen ning Gareng Pacitan? Ora ngono. Lah apa? Mergo manut karo murah. Kepepete ra dibayare ora apa-apa nek. Wah, mboten apa, karo Pak Eko ora apa-apa Mas Yusuf. Karo Pak Eko ora sumelang karo Pak Eko wis pirang sasi kepengker wis lunas. Saiki kari nyaur utang. Aja ngomong dasku ngumet tak dibayar tol wae entek. Hebat lho wae kaya biasa Eko Bilawa Rama. Bile menika ingkang rawuh nuwun sewu pusarane ngadil pucuk pimpinan wonten ing Laladan Kutha Riok Ponorogo. Beliau Ibu Wakil Bupati. Wakil Bupati Buli Jiatan wonten panjenenganipun beliau Bapak Yuda. Panjenengan teng Ponorogo kagungan destinasi wisata. Destinasi wisata yang luar biasa termasuk Telaga Ngebel. Ning nuwun sewu Bapak Yuda, panjenengan kagungan potensi priyayi ingkang adiluhung asmanipun Pak Eko Bilawa. Tepuk tangan. Luar biasa, menghidupkan Ponorogo ning Bekasi lho Mas. Wayangan ben taun nganti iki wis ping 14. Wow, aku seko 14 wis telu aku. Wis telu. Kowe pira? Alhamdulillah pisan. Kandhane lho ya. Iki kan berarti ki nek ki carane Gareng Pacitan iki numani tenan ya sesuk diundang meleh. Muga-muga Gusti Kang Maha Agung paring ijabah dening aku kelawan awakmu sok ben taun ngarep ya diundang rene. Iya, Iku ingkang baken kula dalah panjenengan dulur kula Ponorogo
dulur kula Pacitan, dulur kula Jawa Tengah nyawiji dados setunggal wonten Padepokan Surugubeng. Mugi-mugi sedaya pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Muga-muga pinaringan panjang yuswa. Amin. Muga-muga penak ning golek sandang pangan. Amin. Kuncine siji. Apa Mas Gareng? Aja nganti nglalekne utah darahe dhewe-dhewe. Nah, sing enak iso melu urun-urun nek pas lagi keluwian. Ora gururun-urun. Beliau Bapak Eko Sumarata Reokan teka rono. Datang. Siman campur sarina dulur kene ruduk ning Ponorogo. Teka kabeh mrono. Ming mangan tok. Ya kaya awake dhewe iki to. Ya Mas. Paling boten najan aku lagi sepisan. Muga-muga sepisan kanggo sak lawase sedulur kula sing wonten Laladan Bekasi mriki sedaya manunggal rasa, manunggal tresna, teges ngerti ing budaya, ngerti ing ilmu, kebak ing pendidikan. Jas. Ngene kuwi. Tenang. Iki ya carane Rama ngukup ya ora mung wong Ponorogo, lha iki sedulur Yojo, Mas Yusuf Ansor sak rombongan Ansor Laras diboyong ning kene ya ora mung pisan iki pun pen pinten Mas Yusuf? Ping pinten Mas jeneng kathah mriki? Kula. Nggih. Sowan kene Rama meniki. Gua udah 3 kali di sini. Oh, gue bilangnya pakai gue kata di Jakarta ya. Berarti wis padha karo jenenge manggone ana dina. Enek esuk, enek awan, enek wengi. Esuk awan bengi karo wengi. Jalma kang tinitah menika ngendikane Rama Eka Bilawa kiblate papat lho. Ana kidul, ana lor, ana etan, ana kulon. UTK. Omong matane ngono. Kok ya kidul. Tadi kidul wis, Mas. Terus lor. Eler. Utara. Urip hanyalah sementara. Jalma kang tinitah bondo donya paribasane dangkol. Nyang jero kuburan ora bakal digawa. Mula kados beliau Bapak Rama Eka Bilawa ngoten niki ora beda-beda. Sing cilik ya dirangkul, sing gedhe ya dirangkul. Masyarakat kabeh digawe seneng kados dalu menika. Tepuk tangan kagem Pak Eka Bilawa. Luar biasa Rama. Luar biasa. Lagi mau lagi carane ngajeng-ngajengan kan? Kidel karo eler. Lah etan. Bosone adalah timur. Timur ya. Tegese setiti ning duwe umur. Setiti ning duwe umur. Heeh disetitekne umure sithik awake dhewe duwe kualitas alhamdulillah kados beliau Mas Yusuf Ansor. Isih cilik wae wis duwe potensi. Wis prigel. Cukat trenggila. Tereng. Trengginas terampil pun ngasta dalang ngalah-ngalahne wong sarjana seni ngono wong bakat jenenge timur disetitekne ning duwe umur aja diumbar-umbarne kados Pak Eko lho nuwun sewu lho jaman biyen ning Sugihan sapa sing ora ngerti Pak Eko Bilawa bareng mletik krana ning prajuritan kula nalun-nalun sapa sing ora nyawang Pak Eko Bilawa aku cetok neh numpak bis omahmu ngendi enek Surabaya kono enek Pulau Gadung sapa sing ora ngerti Pak Eko bablas teng mriki teng Bekasi sinten sing mboten pirsa beliau Bapak Eko Bilawa luar biasa weh serawunge jembar lho jembar nuwun sewu lho Pak Eko riyen niku teng gene Pulau Ponorogo esuk ngene ning gone Tambak Bayan ngene neng gone Madiun ngene sakniki alhamdulillah Mbak Elisa empun ngeten ki maksudnya maksudnya apa wis gawe galon ah ya ora penjenengane ki piye sing ya Pak Eko tuh pesayang sembahyang ta oh sembahyang kusun ngapunten lho Pak Eko nggih wah kula wau nggih sing ndongake wong sakmene lho Rama lho saestu kula niku wau dawuhe Pak Eko nggih urung ngantek sore wau iki jam 4 aku wis teko kene wis teko to Mas wayah adzan asar krungu nek masjid Allahu Akbar Allahu Akbar kowe dulur-dulur kabeh Bekasi do geruduk ngono delok pasar malam
Oh, tak kira nek lho. Kaya nggih wong niku sedaya ndedonga marang Gusti Ndedonga, eling sing eling. gawe urip manut napa ingkang dados ajarananipun piyambak-piyambak. Nah, manut sebarat barokah ingkang kathah damel sangu dhateng akhirat. Rajas, nemeleti tenan. Kabeh yo nggo sangu. Ana kesempatan urip saiki iki nggo sangu sesuk ning akhirat. Kula sangka kuwi ngendikane Pak Eko Bilowo, jroning wong syukur bakal pikantuk nikmat, jroning wong sing kufur bakal pikantuk adab sing luwih gedhe. Mula dikerepne syukur, dikerepne sedekah karo dulur-dulur kanan lan kiri. Nyatane yo pirang-pirang. Nyatane yo bener kok. Anu pamundutan niki mau diaturke. Asem. Lah iki lho ngene iki angel nek antara ngajeng karo mburi ngono mak angel. Ning ora apa-apa Mas Yusuf. Ning nuwun sewu kula ke nyambut damel teng Ponorogo wit taun rikala taun 2009. Kula ngerti petingan utawa klangenane dulur-dulur Ponorogo. Apa Mas? Alah serampat Mas. Serampat. Saderenge Pak Eko Bilowo minggah dateng pepanggungan. Nggih nyuwun serampat pun kanca-kanca Ansar Laras. Coba. Yuk. Yang mau yang gitu tuh. Ya, coba, yuk. Aduh gayanya apa ke bahasa Indonesia? Mas Yusuf. Gimana? Kok jenenge sedulur Ponorogo niku nuwun sewu lho. Jenenge serampat niku mboten namung reokan. Nggih. Mboten namung gajah-gajahan. Mboten namung tenggene niku napa niku? Di unta-untolan. Oh, ya. Mesti kabeh nganggo irama serampat. Serampat. Oke. Karemenan kok ya Mas. Ya. Kelangenan. Kelangenan. Coba, yuk serampat coba. dong. Ayo, Oke. Oke. Wes encake kana ya. Waduh. Pun aman wis Aman ya, Mas? aman ning kono tak Oke. tinggal balik nek muli awas kowe. Ya. Iya. Wes. Wah, kesel nek iki. Ya, lah wis aman nek ini. Wis aman. Wis gak dikemuli kuwi. Wong kancane wis diledek kok malah dikumpuk kemuli. Wong ya nuwun sewu lho Pak niki nggih sebatas kelangenan dulur Ponorogo. Iya. Kula Nggih. kaya jenenge joget serampat kadang kala niku polahe pun kula cocokne kalih ganungan utawi reok Ponorogo. Sing ngeten tenggene niki tak deluntung niku bonsari serekan. Oh, bonsari serekan. Nggih, kula kok tak ngeten iki nggih ganong niku. Oh. Kula kolaborasi nyambut damel nggih gawe serampat demen dulur-dulur Ponorogo. Jas tepuk tangan dulur-dulur Ponorogo pancen. Kula kena diarani jenenge Ponorogo hebat. Ponorogo hebat. Ben bengi wayangan kuwi duwite tetep mengalir. Ono terus lho Mas. Enek terus awakmu lho saiki sesasi pirang job nek Waduh aku seminggu ping 4 aku ning Nah. kono. Wis kaya wong ngombe pil kabeh Tenan lho. makane. Kaya dulur cewek karo dulur Nggih, Ponorogo. pokoke sambung rapet nggih. Menika Menika jawab monggo Mas Mas Yusuf. Ayo nembang bersama-sama.
Niki. Nggih. Wonten pamundutan Nembang- apa? Tadi ada dadi hati. Dadi hati, ya. Nah, sabare niku monggo ngaturi penjane Abah Eko Bilowo. Oke. Mari. Sarane pokoke sing penting Bapak beliau Pak Eko Bilowo minggah. Nggih. Menika nuansane tayub. Oh iya. Oh, pokoke dulur-dulur Ponorogo sing tenggene Bekasi niku wis kangen karo gagrak tayub. Nggih, Oh, nggih. mangke seneng-seneng Coba. bebarengan, joget-joget bebarengan mangke. Ya, bingung. Nah, nek ngene iki karepku nek ngene iki ra cetha lan terwaca ngono lho, Mas. Betul. Sampeyan ki sing wis paham sartane wis kulino ladi karo para warga masyarakat Ponorogo ki dadi ibarate ning kene iki ya kaya nek ning Ponorogo. Wah, nggih, tomploke kula mboten benten-bentene lho Mas Yusuf nuwun sewu. Ya, Teng bener, Ponorogo kan? niku mulai tenggene Sumarata jeduk pulung pucuk gunung Nggih. nika. Kula niku kula padhane, Pak. Nggih, iya. ning masalah setunggal ingkang mboten kula padhane, Mas. Apaan? Taripe, Mas. Padha wae. Ayo nek kuwi ngukur jarake kok ya Lah Mas. mboten nek ketok Pak Eko Bilowo dhewe oke aku ya Mas pinten 15. Ojo lho ra wel Rama kok. Nggih. Penjenengane iki ya penjenengane Raja Sawer. Nggih, betul. Mbok menawa lho iki ora kok. eh. Nuwun sewu mboten kok ngicali raos pakurmatan kula dhumateng panjenengan Abah. Ning kok anu Mbak dibawani sik Mbak dadi. Oh, iya. Mas Raja Sawer Mas nggih. Ya. Oke. Mbok menawa jenengan bawani riyen Mas. Oh nggih. Duan tengah tak goleki imbuh ya. Ya, nggih. Raja Sawer nggih Mas Yusuf nggih. Guyon Pak, guyon Pak. Jan wis piyai laris suarane ya gak entek lho. Lah mboten kok ngene sampean entek gawe enak. Lek gak ning Ponorogo kok ya. Oh, nek Ponorogo ndi? Ngendi ya wingi kari dhewe ning ndi to, Mas? Tulung dalan gawe. Ra aja lho. Mesti lho. Ansor laras ki mesti lho. Nek ngerti sinden sing cantik suarane apik. Ansor laras. Ini ngono kuwi Mas. Mboten Mas to. Menungso ki nuwun sewu nek arep Nggih. nuwun sewu melakukan hubungan iku ora kok saru lho. Mboten wong jenengan pun Iya. sepuh mawon pun pengalaman. Wis sinau pelajaran biologi. Menungso iki kudu ana sing jenenge akad nikah sike. Betul. Lagi dihalalkan menjalankan hubungan sing ngono kuwi. Leres. Lah nek kewan kan contone pitik jago rak mengkari celingkrik ngono kae. Dadi nek ana menungso kok tanpa ana akad nikah kok terus ngono, berarti dhek kan kaya kewan. Monggo terus ngono. Sah. Piye, Mas? Ora sida. Piye, Pak? Ora sida. Aku ra seneng lho nek ra ditulis iki. suwan Pak Eko. Wes kadung kagol lho tak. Sowan Pak Eko ngisin-ngisini. Ora usah omong-omong. Sapa sing sini? Mboten pindho tok Mas kula. Coba Mas, didueti Mas. Aku lek kon bawa kene iki mesti bawane ilang kabeh. Wong kono S3 kene S teler kok. Kon Doe bawa. tak esteler no. Among ati kene yo pawe tane Joget apik, suarane ya apik. Kepek Sae to, Pak Bu? Oh, sae to? Sae napa sae? Pun mboten sah Pak, elek mawon mboten napa-napa. Wah, kuwi mak teratap aku. Lupa pisan kena pisan Yen gampang luwe gampang yen nanging
bareng Mas ben angel lho, bareng ki angel lho. Piye meh dijajal ora Mas? Hati. Ojo disiki, ojo disiki. Ora kok ya. Ji, loro, Paling ora awake dhewe nyambekan dhisik. Ambekan. Yen nganggo hitungan to. Ya. siji, loro, telu. Paling ora ngantek ngisin-ngisine ya dadi Aku lho wis mengo lho Mas. Iya iya. Abang Alah. Piye sida bareng po arep disik-disikan. Roh lu. Tan. Loh. Piye to Mas? Nek iki aku metu dhisik jenenge. Hei. Suarane. Suanten kula meniku medal rumiyin. Kula karepe medal sareng-sareng. Kalih panjenengan niku tan ngaten. Sak. Aku golek liyane. Piye to Mas? Awakmu dhisik kok. Ya. Ora Bareng yo. Coba Ya. delok-delokan, delok-delokan. Ya, Iki matamu sebelah ngendi? to? Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Iki ke ya Allah. Angel aku ki. Yo nek gareng ngono kuwi to. Aku bengi iki dibatak-batakne sidat ya lagi bengi iki ya. Loh, rak wis bareng petang bengi iki ta? Tetep mumet aku Mas. Jajal to, mata to. Bingung ora? Iki Lah kuwi ana mata kok mung siji. iya. Ya Allah, iki sing siji ku tumoto. Apa? Pendilan udun. Kok Yo. ya ji ro lu. Tan kena hati numbas arta Oke, dawahke napa niki macange? Dadi hati. Oh, dados atos. Tadi itu yang Oke. Iya. Oke, bola baik. Putra Pandhawa, wah saking oke pokoke iki semua paguyuban mal lumpur tumplek-blek wonten ing Padepokan Surugebeng. Nggih, sembah nuwun karo sama yang memantau di rumah juga terima kasih ribuan pemirsa. Betul, yang mugi-mugi ada panjenengan pinaringan seger waras, Waras. barokah, kabeh akeh rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nah, ki titiwan sini Mas. Oke, Ngaturi penjalane Abah Eko supaya paring dawuh. Oh iya. nek Nek panggungan. Sik, Tanpa Mas. mengurangi rasa Wonten hormat. nek menurut panjenengan sing cocok kanggo karo penjalane Abah Eko kuwi apa? Kok Mas Kolonjono Mas Gareng, Ditanggung wonten Abah. dawuh Romo jadi Eko. kan ndampingi adik kula mawon, Mbak Dwi Utami. Oh, Mbak iya. Dwi Utami. Ya Allah, Mas. Ya wis ora sida. Legah dhisik ya, Nduk, wong ayu ya. Aku tak karo Nduk Dwi dhisik. Mbak Dwi Utami ya Allah, tak tenang ya. Nggih. Ngapunten derek langkung. Ya kan rono kae arep dipacul Priyanipun kae. wonten pundi kok nggih. Nggih, pangapunten Pak Eko. Nggih, wah, jan nggih. Wah, jan tenan kok ya nggih. Nggih, Bu Dwi nggih. Wah, nggih sembah nuwun. Sembah nuwun, Mbak nggih. Oh, ya Allah. Oh, nggih. Sembah nuwun. Wah, lah Bu lah. Nggih, Bu nggih, suwun nggih. Pundi? Wah, nggih monggo Ibu. Monggo. Nggih, Pak. Mas, monggo. Nggih, Pak. Monggo. Sepindah Ya, kula ngaturaken. Mbak saja yang naik panggung. Sekejap. Nek jagongan rasa nganggo mic lek. Mboten. Aku arep nampa ngendikane abahe kula ya. Nggih, siap. Iya. Nggih, Pak. Ngaturaken dirga yuswa kangge Mas Yusuf. Walah napa. Dalu menika Mas Yusuf ambal warsa. Wah. Matur nuwun. Janipun sampun kala wingi tanggal 7 menika apa? Ora apa-apa, ditanggalno saiki. Wah, mboten apa. Menika Mas Yusuf wonten mriki wonten Bapak Kolonel Urip ugi Nggih. dalang ugi. Wah, nggih. Menika priyantunipun iku dalang kondang juga. Wah, nggih. Sembah nuwun, Pak. Iya. Nggih Mas Yusuf, wau kula matur sekedhik mawon. Nggih. Babagan masalah sinden menika kedah ngugemi bab 3. Nggih. Tresna marang nyawa, tresna marang raga, tresna marang swara. Oh, Ategesipun tresna marang nyawa menika ugemane sinden menika kedah dijaga kesehatanipun. Nggih. Kuwi dirungokke. Tresna marang raga menika senajan panjenengan gonal ganel tapi aja pisan-pisan gelem didimek marang sing mbeksa. Wih, Kudu dirungokke. jenengan tresna marang raga. Nggih.
tresna marang swara jaman nalika semanten sinden menika nyekar ngangge japa mantra. Dadi sinden riyen madhep mrika nggih, madhep tengen menika kinabul panjangkanipun. Oh nggih. Ning rejeng jaman para gentho-gentho iki sing ngrusak sinden. Sinten, Mbah? Kados ta sinten? Gareng-gareng. Jadi kita harus menghargai sinden-sinden. Yoga niku dari kata wiyoga. Jadi mboten enten yoga menika ngadeg mboten wonten. Nggih. Sinaosa utange akeh, bojone WA terus. Nggih. Tetep hangening kan cipta ngangge yoga niku. Nggih, Pak. Mila ngaten para dulur ingkang sami mirsani, awake dhewe kudu menghormati para yoga, para sinden. Nggih. Nggih. Dadi aja terus dumeh sinden seolah-olah sinden itu gampang dijawil, gampang dijak, gampang diapa mboten. Dadi sinden menika wau tresna marang nyawa, tresna marang raga, tresna marang swara. Nek tembange gubuk asmara, aja nyalahno gentho. Nah, mergone sindene dhewe. Saya apresiasi kalih Mbak Elisa. Mbak Elisa itu orang mana? Sulawesi. Sulawesi. Mbak Elisa, saya sama Pak Tugio itu 2 bulan sekali ke Morowali, ke Kolaka, ya. Saya itu di sana nyari batu, Pak Tugio mandornya, saya yang mecah batu tak wadai plastik, tunggahke teng truk, lebokke ning kapal sehingga iso wayangan. Menika beliau Pak Tugio Wiratmos. Luar biasa nggih. Nggih. Kaping kalihipun Mas Yusuf, Padepokan Surukubeng menika kula mendhet nami saking Ponorogo. Nggih menika nalika semanten saderengipun nami Ponorogo menika wonten enten naminipun Wengker. Lah menika Demang Kutusuraya Ngalam pujangga saka Majapahit menika medal saking Majapahit bablas wonten ing bumi Wengker ndamel padepokan. Nggih. Tapi lan kula niku mboten mung teng wayang mawon, alhamdulillah pun ping 18 Pak. Luar biasa. Tapi aku nyatakno nanggap wayang tenanan. Luar biasa. Sinaosa kula menika kadang-kadang nek wangsul kampung diseneni kalih tangga, kalih bapak, wabil khusus sing nyeneni kula niku bojo kula. Nggih. Niku saestu bojo kula menika Ibu Eli Purwaningsih. Monggo jumeneng Bu Eli. Niku wanita yang luar biasa. Nggih. Kala-kala ya cemburu jare aku seneng karo sinden. Lho remen menika rak konotasinipun kathah to, Mbah. Wong tresna marang garwa menika mboten mung lamis sing samudana nanging ngangge ati. Jadi nek wis bojo wong lanang tresna bojomu, tresna anakmu insyaallah barokah. Kula senes sinten-sinten. Kula niku saking Ponorogo teng Jakarta mbeto dhuwit 20.000 nderek Pak Rumanto. Kula dadi gembel teng Pulau Gadung, ngasong teng Pulau Gadung, ngojek teng Bekasi. Langsung kula bojo kalih tiyang Madiun teng Depok. Lah kula dibimbing Pak Tugio menika kula iso ndamel kados niki. Menika Pak Tugio. Luar biasa, luar biasa. Mugi-mugi kemawon sak bibaripun wayangan menika sengkala rubeda kalis ing sambi kala. Amin. Mbak Elisa bab saweran saniki kula pun dilarang kalih bojo tapi mengke nonton Dono Paweweh dadi sing nyawer bojo kula lewat rekening. Dadi ora pantes. Mau Kang Gareng kurang ajar ngerti aku saka desa ning kutha ning Surabaya. Aku dhisik tukang ngombe, Pak. Tapi ngombe dawet. Ya ancuk tenan lho. Glogok jaran. Syukur ora. Loh, ya aku wong Ponorogo Bloko Suto. Lah nggih, Pak. Ya ampun tenan. Tapi aku ya ora apa-apa. Lebih baik kita jelek dulu akhirnya jadi baik. Daripada baik terus jadi jelek. Ngeten nggih? Nggih. Mbak Elisa kira rabi-rabi rabine kapan iki? Saupama ketemu karo aku 10 tahun yang lalu, aku ki delondonge wong Ponorogo. Nek ora iso ngenekno Elisa, aku mulih kampung. Tapi aku ki saiki wis duwe bojo, bojo kula niku polisi, Pak. Jadi aku ya kapok duwe bojo poluan. Cukup sekali saja. Arep disingkat niku nggih. Nggih. Niku saestu. Niku Pak Yusuf. Sampeyan tak dongakno bojone poluan, Pak Yusuf. Aman. Waduh, Pak. Nak nesu ngeten, Pak apa aku ki polisi ora iso diapusi aku iki. Iki nembe mawon mari Pak Yusuf kula niki. Oh, nggih nggih.
Lah terus mengke kula sak paguyuban kali panjenengan nek ngaten Nggih, ngumpul. Le curhat dadi iso. Nggih. Nggih, monggo suka parisuka nanging dalu menika nggih ritualan. Nggih, Pak. Nek wayangan teng mriki judulipun ritualan ngalap berkah. Nggih. Mugi-mugi Amin. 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 sing duwe utang cepet lunas. Amin. Sing urung rabi ndak tak dongakno kaya Mbak Elisa ndang cepet Amin. goleke wong Ponorogo. Lah wong Ponorogo delondongmu diamput. Oh iya, Pak. Bojo kula Mediun, Pak, ora gemen-gemen. Dadi aku nak bar nonton Campursari ngono delok. Oh, kuwi bar nyawer, Pak. Lha piye maneh aku tukang ngono. Dadi niki nganu kali curhat sekedhik, Pak, nggih sedaya mawon. Nggih, Pak Eko. Ora apa-apa, masalahnya saya ini darah seniman, Pak Yusuf. Nggih. Bapakku lurah, mbahku lurah, eyang kula menika pujangga, eyang dhuwure malih pujangga terus menika dumugi Demang Kutu Surya Ngalam. Oh, nggih. Iki Bloko Suta, ngaku-ngaku. Nah, ora tenanan ngaku-ngaku. Jadi kula matur nuwun kados niku. Lah wonten mriki rawuh kanca kula sak perjuangan Gus lali aku jenenge. Gus sinten? Gus Samsudin. Riyen kalih kula bola, Pak, niki dodol bakso, saniki dadi pengacara kondang teng Bekasi. Tepuk tangan. Juga ketua silat PSHT Bekasi. Monggo nek jenengan duwe masalah matur mawon kalih Gus. Nggih. Wabil khusus urusan perceraian. Oh, nggih. Aduh. Hati-hati. Iku dhisik, saiki wis umum. Kantore ning Grand Wisata. Matur nuwun Gus nggih. Gus Samsudin luar biasa panjenengan. Ngoten mawon dulur nak kesuwen ora penak. Wau Pak Yusuf ngendika mbok menawa entuk tambahan. Kula nyuwun sinom Semarangan yang nyekar Mbak Elisa. Oh, iya. Suarane sing sinom Semarangan nggih, Mbak. Nggih. Nggih, teng mriki mawon padha karo ning Ponorogo jaman nalika semanten menika wonten namane beksa. Dadi nak sinden pun monggo mawon. Nu aku ora iso nembang kok. Tapi nak sing bayar kan aku. Oh, sembodo niku. Ora enek jagate wayangan iki jek kurang 3 sasi wis lunas ya kan. Saiki kapok duite entek ya kan. Remu osar, remu. Sing ora gelem niku Pak Karyanto tok. Mboten isah bae kok. Mungkin tak hitung dhewe ning kono. Lah duwite saking adik kula telas. Tak mlebu ning sanggar pamujan tak sedakep kados niku. Niki mbahe Pak Iko nggih hitungan dhewe. Ndang metu ana wis metu langsung metu mbah kula langsung ilang, Pak. Iku lah nek sing wong gelem tirakat. Nggih. Nggih, ngoten nggih dulur nggih. Monggo Mbak napa Asmaradana nggih. Ben awake dhewe ditresnani marang Gusti nggih. Dulur mawon nggih. Mungkin nak dereng dahar nyuwun kalih panitia nak ora dikeki dahar amuken panitia. Nggih sini-sini monggo. Oh, nambekan sing dawa sa monitore tak untire rene. Penak lho aku nek ning kene ya cetha krungu. Nek bareng gamelan iku lho Mas. Nek ngene iki ya penak aku jek jejer romo ngono. Beres. Aku ya ora kalah to, Sak. Aku ya panggah Mbak Dwi Karo sapa? Tami. Mbak Karo Dwi sapa? Tami Mbak Dwi ta? tetep pasangan yang Lah ideal. ya kuwi cetha kandel iki, Mas. Pasangan oh nggih, Pak Gus. Gus, terima Aku ya kasih. sowan, ha. Ya Allah, kula datang mriki kan nggih mboten nggih sembah nuwun berkah barokah mugi kathah rezeki panjang yuswa. Ngene iki lho saura dadak rekening-rekeningan. Wah, Aku kesuwen ora apa. Nggih. Wis rekening. Kok wis cair? Lah awakmu rekening ya dadak suwi. Iya. Kok canggih? Mbok padak di Kok pengacara, langsung Bro. metu? Kok langsung metu? Pengacara, Bro. Dadak. Oh iya. Rambutnya kono kok ya. Aku tak karo mungkah ya, Mas. Nggih, Biar siap, enak siap. Nggih. dilihat. Nggih. Aku ra mbok jak. Cak, wis kono. Aku mbok dol. Kowe golek engko nen. Wah, ancane dadekne tuyul. Ngapunten lho Pak Eko nggih, sembah nuwun nggih. Wah, tenan kok ya. Ini lho. Tepuk tangan Mbak Elisa. Luar biasa.
ben bengi mayang ben bengi nyinden suarane tetep full. Wah wi pandonganipun. Carane cara sinden kan kudu tirakat tenan, donga tenan kata Rama. Carane dongane sing apik-apik. Nek mbiyen madhep sana, sekarang madhep penonton ki sing sandang kelawan pangan lelagone kula Gus Samsudin niki dawahipun lelagon napa Gus? Napa? Gus Samsudin napa dawahipun? Nggih, pripun? Iki manut pelok ya. Nggih, monggo. Pelok dulu ya. Iki monggo. Tebak kangen dulu ya, nanti baru yang lain. Iki ditambahi siji ben rego. Apa? Iya, sapa. Nggih. Ada weles lagi kan? Ini juga ada Nawolo, Mbak. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun lagunipun apa iki? Kali Gandeng Ati apa iki? Hah? Kali Gandeng Ati niki napa, Pak? Kali Gandeng Ati iki Kangen ning ati. Oh, tulis Kangen ning Ati saking Pak Warman WMC. Sembah nuwun Pak Warman. Niki kula nyuwun dikancani to Mas. Monggo loro apa siji. Laras. Ayo. Nggih. Ditemenin sama Mbak Niken sama Mbak ini ya, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Loro sisan. Telu sisan karo Mbak Anggi. Ya. Kersane rejo. Ben jangkem Mas.